Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Maksih Channel, Lur. Ceritanya di pagi hari ini aku berada di dapur alias pawon. Karena apa? Aku ingin bikin sarapan. Mergo apa aku lagi mulai saka sawah. Wetengku protes wae. Dadi aku mau ya durung masak. Mergo apa? Cepet-cepet aku neng sawah. Biasane nek wong tani, guys, nek dia arani jemah legi, ku wong tani kudu ndelok sawahe, kudu ngubengi sawahe. Nah, mergo aku mau isuk-isuk langsung neng sawah, durung sempat masak. Saiki aku ape masak mie guys, arep tak nggo apa? Nggo sarapan. Nah, sego sih sebetulnya wis mateng. Nih, sego iki sono sak mecikom iki. No. Cuma apa durung duwe lawuhe. Lawuhe mergo apa? Aku wis duwe stok tempe gembuk. Iki engko arep tak goreng. Nah, tempe gembuk rawuh, penting kena nggo ganjel weteng. Nah, meka aku wis nggodhog banyu, arep tak nggo ngrebus sawi. Nah, iki sawi. Arep nggodhog mine, Guys. Dina iki sing penting kena nggo ganjel weteng dhisik. Masalah masak urusan guri. Nah, iki mau sih ceritane aku ya wis ngekum panganan jadul, Guys. Paling panganan desa. Nah, wong desa iku nek ana udan sithik, cangkeme iku apa? Gragas. Wes kudu ngemil ae ngono. Nek ana udan ngriwis ngono iku pingine apa emplok-emplok terus. Nah, iki aku wis duwe apa? Nah, iki lho, rendeman telo alias gatot guys iki. Iki tak rendem, iki tinggal ngedang. Mergo sik apa? Sik ngenteni empuke sik. Alhamdulillah iki telo leh ngewe wong guys diingi. Nah, diingi ku ceritane diteri gatot iki. Karo apa? Glepung gaplek. Diteri glepung berang diingi. Nah, aku harus mengambil stok mie dhisik. Nah, gini. Aku harus mengambil mie dulu, mie instan. Di sini, nih. Di sini aku juga punya mangga, kilo mangga. Di sini ada mangga. Mangga gede nih sak jaran-jaran gitu guys. Iki mangga apa? Iki jenenge pelem apa iki jenenge? Iki ngono jenenge pelem bapangan guys. Nah, engko gawe loro karena apa? Yang satu untuk Pak Sugengku. Nah, di sini ada tepung gaplek, Bos. Nah, di sini nih. Iki yo glepung gaplek, iki sing gede yo glepung gaplek, terus iki. Cuma sayange, Bos, aku iku ora iso masak gapleke iki lho. Carane ngunder iku lho, Bos. Gak iso ngunyer-ngunyere iki lho. Wi nek kare ngedang ngono iso ae. Ndradrenine sing ora iso. Dadi wong Jawa iku goblok aku iki. Ora iso ngolah gaplek. Mergo dari cilik aku ya urung tau, Guys. Jenenge adang gaplek iku, Guys. Sampai gerang semene iki. Ngono. Makane yo ora pecus adang gaplek aku iki. Saiki aku yo kudu ngerajang sawine sik. No, iki lho. Tak rajange terus campuran mie. Iki. Pengen adang gaplek tapi aku kingko yo njaluk tulung wong. Tak kongkon opo? Tak kongkon jlegrekno tok. Cuma ngunyer-ngunyere ngene iku lho, Bos. Gak iso aku. Terus terang wae tak akoni. Gak bisa. Makane engko suatu saat mungkin tak gowo ning gone Mbok Suti njaluk tulung tak kon jlegrekno tok.
Nah, wis tak go mulih karek numpangno nek dandang. Nah, iku aku baru iso. Ngono. Nek adang Gatot iso, wong dikom karek ngemplungno nek dandang ya iso ae aku. Cuma sitok tok iku bos aku. Sing ora iso. Cuma adang gaplek tok, masak sembarang iso. Adang gaplek sing ora pecus. Masalah urip nang desa ora iso adang gaplek iki ya aku iki lho. Tak akoni, Bos. Tak akoni wis. Ora iso adang. Mangkane iki engko sore mbok wawan iku wis Gatot wis empuk karek ngedang nggih. Ndang terus tak parutno kambile. Parutno kambil engko. Kenyil kaya mangan ban kae lho kae. Apa meneh sing paling sing tak senenge apa Gatot sing rupane ireng. Iki paling enak iki. Paling enak dhewe. Jam cocok. Udane ngriwis, Gatote teko. Kuwi. Untung ae. Ngowe kiriman gaplek ya sak lho. Kanggo pirang taun ya. Yo, oleh kiriman kok alas ngono bos. Wong alas. Sangka kon di daerah Benduren. Wingi lah teri. Enake diwehi ndok apa ora ya gawe mie. Ono ndok ya, dikek ndok apa ora? Ndok banyak ya duwe, Bos. Banyak aku ngendok maneh. Ndok tak long siji. Alhamdulillah, urung apa-apa ya jebres iki lho. Dan ya. Nek dina Jumat lagi niki sak eneke wong iku metu kabeh guys ning sawah ning kuburan, betul. Nyakar. Alhamdulillah rabbil alamin. Nih punya stok ndok. Di sini ada ndok bebek. Iki ndok apa, guys? Gedene sak miri iki. Iki ya ndok bebek. Bebek apa iki ngendok sak pentil ini. Nah, kalau yang ini adalah telur banyak. Kalau yang di kantong itu adalah telur punjungan. Telur punjungan, Bos. Nah, makanya aku tak kei telur punjungan iki lah nggawe mie. Mantap. Mine loro ndok ya kudu loro. Mergo apa? Sitok ding mbek pageng. Nek wis ngene, masake sik engko awan sak wayah-wayah. Sing penting esuk wis kaganjel mie. Mergo si gemoe mulai sore. Sing penting wis ana sego, masalah ngolah apa? Karek pikir. Kari. Ono pikir kari. Mergo engko sore wis arep mangan Gatot. Panganan jadul. Jan cocok banget. Engko sore udane ngriwis. Mangane Gatot apa gak ya nyemoh tenan to, Bos. Jan minuk tenan pokoknya. Mungkin sesuk adang gaplek. Aku pengen gaplek digoreng lho, Bos. Sego gaplek sing wis digoreng iki paling seneng. Iki mine wis arep mateng. Tak pateni. Saiki tinggal apa? Tinggal sarapan. Sarapan dhisik. Sadurunge aktivitas lain lagi. Saiki bendino udan, guys. Engko bar sarapan aku ya wis kudu mlayu nang mburi. Apa ngeculno si pesek. Si pesek iki gak ono koncone, nangis ae. Goleki njaluk ucul bocahe. Mantap.
Mantap. Nah, dilawuhi kerupuk. Pas banget iki. Sawi iki mau ya gratis, Bos, lek ngowahi wong iki mau yo an. Wah, dina iki kok panganane kok gratisan kabeh. Tak tutupe. Jatahe kanggo sapa Pak Sugeng. Aku harus mengambil sendok dulu. Ini sepil sarapanku adalah mie rebus sing teluke kedul-kedul dinggo ngecos lambe alias tenggorokan. Engko nek wis tak puangan mesti wanget. Oke. Urip ning desa iku ya semene iki. Wis. Mangan sak petuke. Nah, engko sore gramehane ya tempe gembuk. Engko mungkin bar sarapan mie aku goreng tempe kaya. Arep tak nggo gramehan. Karo jaga si pesek. Yes guys, cukup samene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.